petune lebu katiup angin mongko kowe tumiba lakune satriya wirang. Ya. Lho kok mesem ping pindho? Mila Yayi. Blakan kemawon. Pasupunanipun Nyai Prabu Tadi menika mapan mancing kang pundi menapa Titiyani menapa Gandayani menapa Puspa Tajem Yayi. Mapan wonten panci gagat bangunin jangko Prabu Yayi. Monggo samangke dipun tonton kemawon badhe wonten lampahan menapa ingkang baken memuji dhateng pemanik ing jagat mugi-mugi mboten wonten kedadosan wonten negari kang martodo Yayi sami aji. Leng-lengeng driya mangungkung kanduan rimang lir-lena tanpa kanin yen tan tulus samengku sang Hyang Utama mengko sang Hyang Utama Narendra modalon wusnya dereng ngantos purna sabdane sang Prabu Puntadewa liwahna Tandrawati Sri Batur Kesna tatak ketungkap geger jaba prapanusan saking nagari Pancawati Gendho yak kang samoseba temati dem kang samya anangkil yak bayangan bayam biayat langening kalang Yuwanagara pantamuncar tinon lero kekunang suram soroti tanpa dang asolan pacare nadyan lambung nyalamung tanpa ukara jarwa muda purnameng gegono Sarah
Rembang remu sorot timbang pratangga pati Himawan seta nawangi aneng angganing ataka nam pa umire kawis tinggal nampakku miring Jono pandak pola munta tambuh dasare pancen durung weruh. Sapa kisanak kang nembe praptana Paswakan Agung Negara Ngamarta maragi blakakna kisanak. Nuwun sinuwun. Saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuka wonten sandaping pada paduka. Yo ndak tampa yen ana luput ora dadi ngapa tumuli pangestuku bae tampanana. Kula cadhong tangan kula kekalih kapundhe wonten ing mustaka mugi dadosa jimat Gusti. Pareng kula matur. Kula winggeng saking nagari Pancamati dendha andhanipun Sang Prabu Rama Wijaya. Ingkang sudyamastani kula nami kula pun Kapijaya Anggata. Nuwun sinuwun pareng kula matur menapa leres ing papan mriki menika ingkang menasta negari Ngamarta. Paduka ingkang mengkubawat Sang Prabu Puntadewa. Ora sisip apa to kang dadi andharanmu kisanak. Iki negara Ngamarta, jeneng ingsun Prabu Puntadewa. Lah dalah. Tanpa nganggo pariwara sadurunge praptamana negara Ngamarta marake blakakna. Ana wigati apa kisanak? Sinuwun. Angka sepisan ngertosa dhateng kawlujengan paduka Sang Prabu Puntadewa. Angka kalih sowan kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun. Kula kaotos dening Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya kepareng ngaturaken wujudipun kintaka kunjuk wonten ngarsa paduka Gusti kula ingkang binethara. Yen to sira mangerteni surasaning tulis murage blakakna babar pisan Gusti. Kula mboten mangertos surasaning tulis ingkang kula bekta saking nagari Pancamati dendha. Kepareng badhe kula aturaken wonten ngarsa paduka Gusti kula ingkang binethara. Maragi ndhi wujuding nawala saka Pancamati dendha. Pumasanya pratangga wintu wiyat. Amun-amun ler gumampang. Nuwun sinuwun parang kula aturaken wujudipun kintaka saking Pancamati dendha.
tinampi dening Sri Puntadewa kintaka saking Sang Prabu Rama Wijaya. Surasaning tulis nyaritaken bilih nagari Pancamati Dendha Ketaman Bekebluk Mayangkara. Kawula enjing sakit sonten dumugining pejah. Sonten sakit enjingipun dumugining pejah. Nakatres lajengipun temah ndadosaken sungkawaning kalih Sang Prabu Rama Wijaya nampi sita sasmita saking Jawata saged kasembadan Malaya teman jati satemah Malaya. Para kawula negari Pancawati demene ing sadaran. Menika Garnata Sri Puntadewa Sang Dyah Ayu Dewi Drupadi kocak nalika semana mulat namala saking Pancawati Dendha Sang Prabu Puntadewa kuciwa sabeting kalih Gya kabucal wujuding kintaka tambuh Sri Bathara Kresna. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyakra ring Resiwa Raja Nawisuta pembarep kakangku paringa dawuh apa surasaning tulis nawala saka Pancawati Dendha pribadi kanggo pun Kakang Bratasena ora perlu mangerteni nadyan kula nderek mangertos menapa surasaning tulis duh Koko Prabu Arjuna ora perlu mangerteni iki mung pribadi kanggo pun Kakang mengko Siadi bakal mangerteni dhewe kapijaya nggodhokna wonten dawuh iki dina bakal ndak kanthi tak turuti apa to kang dadi kersane Sang Prabu Rama Wijaya nggone bakal megatke tresnaku kelan Yayi Ratu Drupadi morage ayo ndak tanggapi ana jroning kedhaton Koko Prabu kula atring ngantos wonten paswakan agung duh Koko Prabu Durawati Sri Baladewa Narpati duwe Nareswara Kresna sakalangkung tresnanipun mila tansah tanyawarta Bratasena Jrideng Kresna kakangku apa kowe pangwating negara Ngamarta yen kowe tanggap karo semua wujuding tamu kang nyala wedi yen to kowe tanggap karo kahanan iki mbebayani Bratasena ya gene ku mung jegidhek ing mangko kowe ngerti dhewe ana wujuding tamu dikanthi manji kedhaton apa iki ora mbebayani kene ngopo sih ade ora tanggap Ratune mbarep kakangku lugune aku wis nyuwun priksa ning ora dikeparengke njur arepe ngopo kudune nggak prusa kowe sing duwe kekuatan ana negara Ngamarta Ratune ora mrentah kok kowe daya mrentah aku ora negake Bratasena ora negake tututana wah lah wong ora kena dikandhani
Barep Kakang Kunadyanto alus yen to duka bebayani tak tututane Majeng Daton. Kowe dikandhani karo dulurmu tuwa ki sing manut. Mau tamu bebayani, kene kowe ora tanggap. Jarine ngrawit. Nggonmu ngulir budi ngulur nalar mikir pikir. Ya kene ora tanggap karo kanan. Belani adimu. Perkarane ora kok belani iki ora. Ning jagani bebayani kan negara Ngamarta. Tak tututane Majeng Daton. Baguna Wara sakareng toya rikala jegur sagara alon gulung magulung-gulungan lumembak penyuku mambang tuhu wis nglebur bumi jlamprong wonten dawuh Kakang Mas yen to ndak rasake ora sisip apa to kang dadi sabdane Jlitheng Kresna Kakang Gwayuh dibubarne kang padha mraksiba sabanjure nungka marang June Kedaton unistokaken dawuh Duh Kakang Mas tambak kangkeng non wonten dawuh Raden bubarno kang padha mraksiba aja nganti gawe kuciwa non ngestokaken dawuh kocap kacarita nalika semana wis purna sabdaning Sri Narendra sabda Pandhita Ratu sabdaning pendhita pengendikaning Ratu Datan kena wola-wali pindho temetese Kresna tumambeng dlancang seta sakti tan bisa lumebet kundurira Sri Naranata kawesti ngabanjaran sari
rahayat Prabadaya Srimpi Lir dewa ngejawanta Santinge matan
Mlaku nganggo mandeg ya nak. Iya kok. Wong jroning seminggu ku yen ta wong makarya jane nek manut pitungan Jawa mandhege ping pindho. Upamane dina Selasa karo Jemuah. Kuwi jane nek manut pitungan Jawa ora diparengke makarya utawa nyambut gawe. Lho ngono ya, Kuwi dina sing ora duwe rangkep pasaran, tegese Selasa ki rak petungane wong Jawa 3, Jemuah ki petungane wong Jawa 6. Dadi dina sing ora duwe rangkep pasaran mau ora kena digawe nyambut gawe utawa dina kewan. Mbok ngono mak. Lah kene ki malam Selasa kok mayang lho. Jane karepku ki ya ora ning gandeng dikersake. Kuwi jenenge ya wong langgar, Mak. Ora kok ngono, Nok. Ya manungsa ki rak duweni wates utawa gawe wates ning sok kala mangsa dilanggar dhewe. Aku ya kulino mayang malam Selasa karo malam Jemuah. Ha mula kuwi kok ngucap yen ta Jemuah karo Selasa dina kewan. No anakku limbu ana dawuhmu apa, Mak? Wah, bejoku mayangan. Bengi iki aku lan kowe tinimbalan pepunden ing tlatah dusun Pulo, Desa Nglutung, Kecamatan Sendang. Ngono, Mak. Sapa asmane Bapa Paijan lan Ibu Sartin. Nalika semana Rawana miri gambar didherekke Mas Wagiran. Wagiran ki sapa? Kuwi sing kondhang pengarang lagu. Mas Wagiran, ya Mas Wagiran ki sing ngarang lagu Tembang Kangen, Gelang Kalung. Akeh ya mak karangane akeh. Wagiran ki pancen ya wong linuwih kok. Dadi pinercaya karo studio rekaman upamane produser CHGB, Cik Indah, upamane produser perdana Bapak Suwito, kuwi dipercaya. Mula tayub-tayub Tulungagung, jaranan Tulungagung kondhang ana Jaban Rangkah ki merga apa? Merga ya saka trajange Mas Wagiran. Wah, ngono ya, Mak. Pantes lho iki dadi wakil bupati sok. Wah. Tenan lho, tenan kok. Wagiran ki ora ning daerah pegunungan, ora ning rata ki pengaruhe gedhe banget kok.
Kathik pitung pinter. Iya mak iya lah iya. Mula adikku lanang Mas Wagiran tak dongake tansah kaparingan bagas kewarasan panjang yuswane. Iya mak. No, apa mak? Ajate ya kuwi mala kramake Kang Putra. Sapa asmane? Mas Dodi Daup lan Mbak Siti Nurjanah. Ngono. Apa kang tok aturke mak? Ndongake ya nok marang Bapa Paijan Sagutrah. Pepundhen kula Bapa Paijan kula dongake mugi-mugi panjenengan panjang yuswanipun. Kaparingan bagas kewarasan murah rejeki nok. Ngono ya mak. Amin, amin ya robbal alamin. Syukur, syukur. Kejaba saka kuwi kang dipalakramake Mas Dodi lan Mbak Siti Nurjanah kula dongake dados temanten ingkang atut runtut pindha mimilan mintuna rapini saking donya tekan delahan dadya kaken-kaken lan inen-inen. Amin, amin ya robbal alamin. Syukur, syukur. Ndongake meneh karo kang padha leladi, upamane ladi babakan daharan, unjukan sing penting meneh tak dongake sing tukang godhog wedang no. Ngono. Kok ngono iya kok. Bab napa tanpa ana sing godhog wedang muka bisa digelar wujuding wayang kuwi sing penting kok. Dadi kula niki utama nek pinujajing mayang sing kula jujuk kula goleki tukang godhog wedang. Wis nggone ning mburi dhewe cedhek WC. Anggere ning telat digetaki karo Laden sing ngarep. Wedang iki lho ndang, Kang. Mula mesti kula goleki, kula tresnani, kula singgol. Dadi kula niki nadyan to kula cangik utawa kula dalang, kula tepung kalih tukang godhog wedang pundi mawon. Mbok ngono, tak adiahi nok. Iki mau sih lali urung pethuk aku. Mbok ngono lha iya. Dadi ora kena disepelekke wong-wong urip ki jane apa to? Sing bedake rak mung gelare utawa pangkate ning jane wong urip niku kabeh niku rak padha. Ngono ya, Mak. Kula dongake kang padha leladi sing godhog wedang muga-muga panjang yuswane, murah rezekine. Ya ta, awet to le momong karo anak putu ya nok. Iya ya mak, iya syukur mak syukur. Kula gindungake para penonton ing tlatah nglutung, kula dongake pepundhen kula ing papan mriki, kanca kawula muda, mbak-mbak, adik-adik, mugi-mugi sing sepuh kula dongake panjang yuswane, tetep kaparingan bagas kewarasan, murah rezekine. Sing nom-noman sing durung antuk gawe nggalo cekel gawe ya nok ing tlatah kene. Amin, amin ya robbal alamin. Syukur, syukur. Wong urip niku jane kuncine napa to? Rak mung ndongake karo sepadaning urip. Gunane apa padha tukaran, gunane apa padha dardah. Tlatah gunung rata niku padha kemawon. Malah tumraping sesrawungan gedhe rasa gotong royonge niku mapan enten tlatah pegunungan. Wong ngono ya, Mak. Mula aku seneng no aku nek dolan ki ning tlatah Sendang. Ning kene iki aku sering. Aku pengen jane ndi omah ning kene kapan boyo aku pengen no. Mbok ngono, Mam. Adem, ayem, srawunge penak. Timbang ana krata ki sok kala maksa kupoyaga sing gedhing-gedhing ning nyedhike tak. Wiyaga iki nggone ning kota, nek dalange ning desa, ngono lho. Anggere Jumat ditimbali Kanjeng Bupati. Kene ne. Yoga-yoga nglumpuk. Geruduk ngono wis. Lho Pak Bupati lho sedih didaya yoga niku. Apa lah iya ta teko ora sangan-sangan mongko jatahe wis didung sakmene sing teko jatahe wong 30 sing teko wong 60 ora bingungke ta iki. Gek dhek kurang dinae mesti nunggu karo mlethuk. Mula sing baku napa para bapak para ibu niki rak bupatine Enggal Bapa Sarimulya. Gusti Kanjeng Bupati Sarimulya. Nek dititik saka tata gelar panjenengane bener-bener dadi pengayom, ngoten.
Mila enten bab napa mawon upamane kanan klutung ngriki aspale rusak, monggo kula aturi teng ndapa niki dawuh Gusti Kanjeng Bupati. Dadi kula didhawuhi Pak Bupati niku langsung Mas Biyawarakna melewati wayang. Ngono. Mbok ngono Mak. Nek kira-kira masyarakat butuh petuk Bupati siap. Ana ndapa ya Mak? Ana ndapa? Ya nganggo tata carane wong jenenge Bupati ki nek nemoni ora kaya nemoni wong biasa. Kudu nganggo tata cara. Ning sinten kemawon panjenengane siap, ya. Apa keluwane warga masyarakat? Aspal rusak matur kanjenge, perlu dandani pager matur kanjenge mboten dadi masalah. Iya kok maksok kala mangsa eneng pelaksana ki ya gregetke. Aspal ngarep kula ora rusak, gambar nika. Niku. Kali tukang aspal dipiyuri piur sing dekok-dekok niku. Lho Pak, napa pun mantun? Nggih Pak, niki terus ajeng pindah teng pakel. Lho niki lho dereng napa-napa. Wong dandane aspal rong mari arepe ngalen ning pakel, ya kula nesoni. Niki dirampungke sik, dijeglong-jeglong niki. Wong ngono ya Mak. Mboten napa-napa. Dadi sing diarani negara niki negarane rakyat. Dadi bupati, wakil bupati, FKPD Forum Komunikasi Pemerintah Daerah niku minangka dadi wakil awake dhewe ning sing kuwasa niku rakyat. Lah niku abdi kawula. Kuwi nek ana jagate negara demokrasi, demokrasi saka tembung demokrasi. Demos niku rakyat, krasi pemerintahan tegese niki pemerintahan rakyat. Ora kok sing ning gunung terus tersisih niku mboten. Dadi kabeh kawulane duweni wenang, duweni hak. Pengen napa mawon niku dituruti. Mung bakune napa piye carane nglobi. Mbok ngono ya Mak. Mbah seneng nek ngono seneng. Dadi upamane ngriki butuh sarana gamelan nggih ngadhep kanjenge mengke carane pripun. Dadi kula mung didhawuhi menyampaikan pada warga masyarakat pripun Mas mamprih rakyat Tulungagung bener-bener tentrem lan rumangsa duweni pimpinan sing adil. Mbok ngono Mak. Mengke nek mboten pas kula tak sing matur wong kula ni anu napa niki entengan lho Pak kula niki. Niki rada murah tanggapan teng mriki niki termasuk 20 dina niki murah dhewe ngene Pak Paijan niki ngoten. Ngoten niku. Liyane niku dhuwur-dhuwur selisih 4 yuta kalih mriki niki. Lah kok sumpah. Ngono ya Mak. Nggih. Ganing Pak Paijan ki rawuh teng mriko sak menten Pak. Aduh Mas, terus bareng nunggu jejeg ki terus anu senden ning kursi. Ya ora kuat nek semono kuwi terus pinten po kula nderek mawon. Bar kuwi aku ora ngomong. Tak gilir kemari ngene iki dam licin. Aku yo ngono. Terus dilungi dhuwit. Wah, mboten usah Pak. Aku yo ngono. Lha lah kuwi piye ta wong. Lha wong blatere ora umum ngendi-endi kanca. Dhuwit nggih apa? Uang sekedar alat penghubung. Nggih, upami ditinggali kedik mawon, mboten perlu kata-kata. Aku yo ngono. Lho, lah wong wong ngono ya awake dhewe butuhe dulur, butuhe kanca nok. Dadi niku kleru nek ngomongne gondrong niku regane larang mboten. Sakala mangsa krune rak tambah bintang tamu. Wong ngono ya, Mak. Turut enten ate dikondangke nek nanggap kula jarene marai melarat niki jenenge wong musyrik niku teng mriku niki. Niku kondang merata mergo kula niki payu ra wis-wis ngoten. Dikondangke mati, dikondangke stroke, dikondangke nanggap kula marai melarat mergo kula lek kula payu pun 23 taun. Wit kula umur 17 niku kula pun mayang nganti tekan sakniki. Dadi fitnah niku tetep wonten. Lah wong urip niku melarat sugih keng pundi keng awake dhewe, Pak. Piye lek arepe memenet keluarga, piye arep memenet keuangan. Lho, wong arepe sugih kok mergo saka dalang gondrong. Lho melarat kok mergo dalang gondrong niku jenenge ora bener. Niku kena diarani wong sing menyekutukan Tuhan. Lho, jodoh rezeki pati enten purbane Gusti kang akarya jagat mboten enten dalang gondrong kok. Gondrong iso marake sugih enten sing ngomong ngoten, iso marake melarat. Lah niku jenenge kleru. Melarat sugih gumantung ana pribadine dhewe, mboten gumantung enten danyangan. Mboten gumantung enten kethek ngujang. Mboten gumantung enten Mokswaloka Jayabaya. Mboten gumantung ning Gunung Jabalekat. Gunung Jabalekat niku Klaten riko. Dadi kala mangsa enten ta wong sini pengen golek pesugihan,
cethuk karo juru kunci. Pamane ning Nyira Kidul enten juru kuncine. Mbah kula pengen sugih nyambat Nyira Kidul piye carane? Lho. Terus juru kuncine kula nate ngrika niku. Juru kunci kula tanglet timbah, sampeyan iso nyugihne kula. Saged, Pak. Syaratnya napa? Pedhus prucul, cirose ngoten. Nek kula mboten sugih 3 sasi, sing dipakakne kula napa sampeyan? Nek kula ora sugih 3 sasi dipakakne sampeyan mani. Nggih, mboten wantun, Pak. Lah niku. Bareng kula takoni, sampeyan nggih tau cethuk Nyira Kidul? Nggih, dereng ro, Pak. Lah ndasmu kuwi aku ya. Lah kok wani dadi juru kunci kowe ngono. Tukaran kula kalih juru kunci. Dadi mulai saka Banyuwangi kula rak tukang luyur teng danyangan kuburan. Kula ni sir dideni medhi dereng kelakon ngoten. Mergo lek lho niku estu. Sumbarmu ngono mak aku urung tau dideni medhi no. Tenan kuwi tak adepi sepurana seprene. Saka Banyuwangi bali nganti tekan Banten iki pengen dideni medhi urung kelakon aku. Dadi angger juru kunci tak takoni niki pun dibiyawarake karo masyarakat merusak moral dan mentalnya masyarakat Indonesia. Aja nganti diwulang wong niku ngingu tuyul, mboten enten tuyul iso marai sugih. Ngoten no. Wong ngono ya mak. Mulane sakniki bab sing kaya ngoten niku cara mikir awake dhewe kudu luwih modern, sing bisa nyugene awake dhewe piye nggone budidaya nggone nyambut gawe. Ngono mak. Ya, Nak. Menyelam sambil minum golek pangupa jiwa ya golek dulur karo golek kanca nglipur warga masyarakat ya no amin ya rabbal alamin minal aijin wa faijin mohon maaf lahir batin isih gondo wulan Syawal ya mesti kudu eleng sasroning urip. Kula tenan pancen Gusti Kanjeng Bupati ki nampung karo masyarakat. Premane diklumpukne, genge diklumpukne. Enten 23 geng Tulungagung dikumpulke, digawekne pegawean iki nandhake bijaksana. Wah iya ya, Mak. Wong isane kabeh apik, Nok, ora enek wong sing ora apik iki. Iya. Kaya awake dhewe iki jarene kemlelete ra umum. Padahal aku anggere cethuk wong tak jak ning warung. Pak, pening warung dereng muni. Wah, kuwi lho. Kula niki ngundang sampeyan mergo tau sampeyan jak ning warung ngono ya neng. Cethuk polisi, monggo Pak, ning warung sik. Cethuk tentara, monggo Pak, ning warung sik. Ngono. Cethuk kae sing amen kae, nek kae ora tau kober aku mergo. Yo, Mbak Rianti aturna nganggo sinom nyamat piyayi kene iki karmane apa mat-matan no. Mengko campur sari ya campur sari, ya ta? Dadi nek pinuju mat-matan ya mat-matan, campur sari. Pokok manut aturan wong ki penak, ngono. Ora manut aturan bubrah. Penyoting nek suwaya cangikan lampu dimakke, lek durung aja nganti dimpake. Lho ngono. Mbok ngono bisa no. Dadi kudu ening instruksi ditata tenan. Ngono. Kene daerahe Kacung.
Karo Kiron ngono. Kirone seter ning kene critane lho. Mbok seter ngendi aku ya ora ngerti. Nukang ya apik, Mak. Nukang ya apik, nabuh ya apik ning lecete ya ora mbusake. Kirone menang ngono. Urip ngapusi aku kok. Latala. Ya nok. Niki sing nyinom niki murite Mbah Yayamu. Ganti ngene. Mbah Yayamu ngene. Nggih kula aturke mbahmu, mbok menawi mbahmu mriksani. Ya Kak Mas. Kalih Mas Narko, kalih para santri santriwati. Santriwan santriwati. Ngono ya, lali aku ya. Santriwan santriwati. Duwunku mbahmu nek dulur umarok ulama seniman kudu dadi siji. Nggih, Pak Bu. Nggih. Mbahmu mending ngono. Pak Bu. Ulama umarok kali seniman kudu menyatu. Mengke mbangun negara. Nggih, Pak Bu. Nggih. Hubungan karo kalih kula niki kula ngaji kula kalih mbahmu niku enten Danamaya, dilale enten wong pendem. Kula nggih ngaji kula penerjemahe. Nggih Pak Gondrong cocok ning kula pun waleh, Pak. Kula pun. Oh, wagal. Bareng cocok kok ngomongne waleh. Iya, War. Kowe ya isin ora, Mak? Lah, aku ora pati duwe isin. Nenano Bapak ring aku tenan kono taun 2013 atiku ming tresna karo wong ki reneng neh tresnani karo kabeh wong tak tresnani karo wong aku ngesake pedhuk wong kabeh ngesakne aku ngono ya Mak bareng tak pikir wong ki tambah umur susahe mergo saka dhuwit ngono angger pedhuk wong wis ngesake. Lanang wedok aku ngesake. Contone, Mang. Bu, nggih. Padang tak takoni. Ya sapa pinten, Bu? Swidak gangsa, Mas. Nggih, iki macang umur ya. Oh, sakne takone. Sing ra ngesakne aku karo sinden. Sinden ora seneng nekek. Kurang 10.000 diwiri-wiri, Pak. Kirang 10.000 lah. Kowe iki lho gek wong apa lho, Wegeten aku. Mentalane sinden mentalan lho, Pak. Mbok ngono, Mak. Iwarianti barang pira? Lah munggah gunung kok. Ya ditambah. Guyumu lho. Guyumu kok bakul kicak lho piye kowe kok. Iya mesti nok ngene lho nok sampean ngomong aku butuhmu pira ngono kuwi aku wis tak pikir. Nggih. Lah wong aku wong pangerten nok.
Aku mung golek turan, kok kena tak nggih bangun emper. Ya. Ninano Kapati hama wong apa neng aku ora mempeng mayang neng ndi mempeng. Ninano Winasa tapa Yo, segake. Mbak Yulimbuk kula badhe nyuwun gendhing utawi lakon Caping Gunung. Angka kalih Gerajakan Banyuwangi, angka 3 Prawan Tuwa, angka sekawan Selingkuh. Mugi-mugi gendhing niki saged dipun layani Mbak Yulimbuk, cekap semanten Mbak Yu. Saking kula kakunge Jakimi. Mangke kula aturaken salah setunggal ingkang panjenengan pundhut diaturke lagu kalem sik ya, Mak. Diaturke sing kalem sik. Men bawa meh raina iki gendhuk Widyarini. Ha ya, mangga. Alusan sik, Mak, alusan no. Ya. Mangga bawa meh raina ya, Nok. Ayo rowang Hayo rowang hangayai kareti Nora Nora Loske. Kendhat pambangune desa Susune sing gedhi lor dhewe ora kidul dhewe. Kok kene gonah ngene lho. Wes neno. Pinutimu Gene Lucy malah ketara. Wah, beci kira-kira aku tambah tuwek nyeruwa malah lumayan kira-kira. Ya ora ning penak seger ngono, Mas. supaya supaya
tansah maju ngupakara karang lan Nak miki papakno sik aja kok mikmu kok papakne karo nyuwara dadi ben penak. Miki tek sepira jarake ngono lho. Miki didungne terus nyuwara. Ya, pasno sik. Kuya brukon tumandang Caca ngombe wedang ndak eling karo aku lho piye bodhane. Parap ngene kok. Ngono ya mbok mikir rek pake Bang piye ngono kok ora dipikir kok. Mentalan. asa hasangkotku mreko Karipan arepe bubuk ngunjuk susu, ya ta? Penting kuwi. Ora gelas apik mengko tangi turu awake bali waras meneh no. Jaga kesehatan penting men ra loyo ya. guyub temah tatya karata harja Operatorku ora tak seneni mau arep wis bener lah kemasang son batine. Mampengi tak suneni. handa ya yani murah sandang pangan yakti jero kutha Crakutha desa Langsung rangkepno Mas ki. Ya. Wes meh rahina sumirat bang mring wetan pranay paratani wiwit mangkat anggarap sawae Yut. Hamanggol pacul karo lukung anggeret Gamelan puspa lulut. Larase nyendaren mak. Anglur selor datan ana pedote liya sarami gawe
Ganti siap. Yut. Ya, Mbak Sono. Nyampur sareni no. Iya, Mak. Gijan perpaduan campur sari pentatonis diatonis, Mak. Yo. Geduke tak ngono saiko. Lak geduk. Kurang, Mak. Yo, Nek. Bos. Ala campur sari versi Tulungagung, Mak. Waduh, penak. Ana keyboard, ana kendang jaipong, ana bass, ana sulinge, ya nak. Ninano Monggo pe